ngedunai kursi pakai drama wang sama lo biasa ya ayatnya buatan drama nih ngeten ya drama nih Kanjeng Nabi nek nompo Kanjeng Nabi ku nompo fitrah nompo zakat pirang-pirang zakat itu kurma buatan mang sego ngeri koni kurma ditumpuk no emperane masjid bendino dijiku cili-cili itu dipangani padahal kurma zakatan. Kanjeng Nabi ngongkon Abu Hurairah sekretarise Abu Hurairah jogoyo kurmaku cek gak dijiku bocah-bocah cilik-cilik nek dalu siap Kanjeng Nabi. Abu Hurairah jogo kurmane Kanjeng Nabi mulai mari sak lu kursi kali rokokan ngoten sawangane. Lah kok dadakan Pak jam 11 bengi. Dereng nonton listrik lho. Biyen. Enten bocah cilik katokan ireng. Lho. Niku nggawa kantongan nyolong kurmane Kanjeng Nabi. Niki sing diarani toyol lho. Kirangan iki kula ne biyen meguru nemoni toyol gendruwo sawek suwe lho Pak, jaman 70-an biyen sampe kula di uji coba nang Amerika kali angkatan laut ya kula niki perkara ngoten niku. Niki. Kirangan wong pras kula niku katok mata kula niku toyol niku nang katokan ireng. Lah iki jahit nono endi? Lha niku. Katokan ireng jahit nono endi kok aneh-aneh bayang. Lho, Abu Hurairah roh bocah cilik katokan ireng nggo kantongan nyolong kurmane Kanjeng Nabi diceket-cek ya bro. Le. Iki anake sapa ya mene keluyuran iki? Iki kurmane Kanjeng Nabi, awas. Tak lapor Kanjeng Nabi. Ayo. Nangis gembur-gembur. Abu Hurairah sepurane sing akeh, ibuku loro. Mati ini gak tak pekno kurma. Saman kok mentol ibuku kejet-kejet nang omah. Nangis-nangis gak mentol Abu Hurairah, dibujuki yo. Jake, wah mek sak kantongan gowo. Esok-esok mari jamaah subuh Kanjeng Nabi. Abu Hurairah cekel-cek mbek Kanjeng Nabi. Lho kok diculno sing nyolong? Saman kok ngerti Kanjeng Nabi aku dikandani mulai ka Jibril. Kanjeng Nabi sakno. Sing nyolong no ibu eloro, kejet-kejet badi sedo, terusnya kaliren, kersane kula sukani mboten kata kok. Terusnya mboten badi nyolong mana. Oh kan dibujui, kok bengi nyolong mana. Malam kedua, dramane Abu Hurairah jogo mana. Mau cari nyolong mana. Dijogo jam 11:30 teko maneh Bu. Cacilek nggo kantongan nyolong maneh, cekel-cek mbek Abu Hurairah. Lho, jarine gak nyoko nyolong maneh. Abu Hurairah, adik-adikku nangis kabeh, gak kuman. Saman kok mentolone adikku kelongkongan nangis kabeh. Nangis-nangis gak mentolo maneh Abu Hurairah. Jakake, wah saithik bae nggo maneh sak kantongan. Esok-esok mari jamaah subuh, Abu Hurairah cek-cek mbek Kanjeng Nabi. Loh kok diculno maneh? Kanjeng Nabi terus adik-adik nangis. Kelongkongan, mboten kuman, kula gak mentolo nggih, kula sokani mboten kathah kok mes tengah kantongan. Terus mboten badhe nyolong maneh. Oh, kon dibujuki. Nggo bengi nyolong maneh. Oh, hari ketiga nggo tampar Abu Hurairah. Kathik nyolong tak cekel tak cancang tak cagake masjid kene. Anake sapa kurang ajar iki? Dijogo temenan Pak jam rolas bengi teko maneh nggo kantongan nyolong kurma nek kanyo cekel-cek mbek Abu Hurairah wis tidak ada ampun dicancang nek cagake masjid seret wis gak tak sepuro kon jar sesuk iki putus e Kanjeng Nabi anake sapa kok ngene Abu Hurairah aku culno moh Abu Hurairah nek aku saman uculi saman tak ulangi donga dongane apa dongane apa. Wah, nek diwaca esuk selamat sampe sore, nek diwaca sore selamat sampe esuk. Gak kira kelangan, gak usah jaga ngene goblok jaga barang ngene. Dongane apa? Aku culno dhisik nang tak ulangi. Ya gak usah jaga ngene wis dijogo. Gak bakal ilang barange. Yo, aku ulangi lho. Diuculi Bu. Barang diuculi, apa dongane? Apa dongane? Ayat kursi. Ayat kursi kok apa? Aku gak ngerti takokno Kanjeng Nabi melayu. Nah, esok-esok cekel-cek mbek Kanjeng Nabi Abu Hurairah. Lho kok dicolo maneh? Kanjeng Nabi kula dikandhani.
wis gak usah dijogo. Tapi syaratnya kulo kudu maca ayat kursi. Nek kulo maca esok selamat sampai sore, sore selamat sampai esok gak kira ilang, gak usah jogo ngene. Kulo digoblok-goblok no. Kanjeng Nabi ayat kursi ku nopo? Aku dhewe gak ngerti kok. Sik tak takon malaikat Jibril. Kanjeng Nabi nelpon malaikat Jibril, halo. Malaikat Jibril yang ngono maneh, aku gak ngerti kok. Aku tak takon Gusti Allah. Lho baru medun ayat kursi. Di ayat kursi niku temenan. Lho. Diapal wajib apal sampean. Mawas kadek apal ayat kursi, kangge tolak balik kecek gering-geringan bae ono ngono kaya kula no. Gak tahu loro ayat kursi. Nah, tadi ayat kursi kangge tolak belahi. Gak kira kecelakaan, gak kira kelangan, gak kira lo sak piturute bahkan bekerja setan wedi sedoyo. Ayat kursi diwaca esok sore. Bahkan miturut dawuhe Kanjeng Nabi, wong sing apal ayat kursi bakal selamat sampai mati. Setan itu diceritakno gawe perguruan tinggi. Perguruan tinggi jurusan nopo, profesor doktor setan. Nek pun lulus, iki ditugasno mek sitok. Kangen nggodho sampeyan biji nek sampean ape mati. Gak nopo sakete mati ne mati, kafir. Dadi biji nek sampean ape mati sing nggodho mboten setan biasa, setan kelas kakap. Gak nopo sakete sampean mati kafir, masyaallah nek sampean mati kafir. Loh, harapan masuk surga tidak ada bermilyar-milyar tahun sama neraka. Bahkan cerita nek tapi setan nyepo dadi mbok sampean sing wis mati. Nyepo dadi bapak sampean sing mati, nyepo dadi kiai sampean ngandani. Cek sampean matine mati kafir. Nah, profesor dokter setan gak ana sing diwedeni. Sing diwedeni me ayat kursi. Dadi wong sing apal ayat kursi mboten wani mar tendang ayat kursi, yo oh, sebab langan gak karu-karuan. Ayat kursi langsung menjilma dadi malaikat. Bab niku pesen kula temenan lho. Ojo sampai sampean gak apal ayat kursi diwaca nek keadaan corona ngeten iki esuk sore diwaca. Tapi nek keadaan gawat bolak-balik nang Bojonegoro wereng ayo nang sawahe tikus nang sawah iku tolake paling mati ayat kursi. Nek iso nganggo jamaah kaya ngeten iki wae. Niku napa ayat kursi persane ayat Quran jumlahe 6666. Sing paling mulia ayat Quran. Keliru ayat kursi. 6666 jumlah ayat Quran. Sing paling mulia ayat kursi. Pun kalau salah nih saya nih. Ngeten Pak yo, ojo nemen-nemen Bojonegoro, Bojonegoro percaya mbek corona, temenan ojo nemen-nemen. Munak kemusyrikan gak karu-karuan. Soalnya nopo to gak mungkin cara kula sebagai wong tuwa. Wis tahu dadi penasihate Pak Arto, penasihat Endo sampai saat niki. Kok Gusti Allah ngedono corona ring Indonesia gak mungkin. Corona cara Qur'ane taun pagebluk jarene. Gak mungkin Indonesia dikake pagebluk. Lah sing diserang corona iku sapa? Negara PKI. Sapa yo ngene negara Cina sing gak percaya Gusti Allah. Loro Amerika ndel-ndel no gak karu-karu mati pirang-pirang. Telu nyembah brahala India, nyembah dewa-dewa. Gak mungkin. Lamun Indonesia ya loro biasa loro jadi gedek-gedek no. Pak, pondok sa Indonesia sing gak prei mek pondok Sunan Derajat tok. Gara-gara corona, setahun gak prei. Ayo kadek gak ngaku, pok riyo-riyo niku. Bojonegoro wangsul, gak boleh mulai kali polisi, gak boleh mulai bapaknya balik di pondok mana. Tadi Rio gak berai. Nyatanya gak ada yang loro sitok-sitok. Waras sedoyo. Ini kau, pondok Sunan Derajat, jauh teman-teman tang gede-gede no corona. Mundak tambah gak Rio teman. Gusti Allah ngendika ngono, ana inda dzunni abdibi. Aku selalu manut marang, nggih, kepercayaannya menungso ring aku. Ini sama percaya corona teko temenan jadi gede-gede no. Pak ngobrol lah kaya apa nek ana sing lara ngeten ya. Gusti Allah ngedono ayat kursi. Ayat kursi iku mboten enten hukum-hukum sing metu mboten enten. Ayat kursi didone ring alam donya kangge tolak belahi. Lho lak penak ta?
Nek sampean maca ayat kursi esuk, sampean selamat sampai sore. Sampe maca ayat kursi sore, sampean selamat sampai esuk. Nek sampean maca esuk sore, selamat terus sampean. Dalil lengkap lho sing kula maca ten kitab Ihya barang ben esuk niku. Nek sampean maca esuk, sampean gak kira mati sampai sore, Bu. Nek sampean maca sore, sampean gak kira mati sampai esuk. Nek sampean maca esuk sore, gak mati-mati sampean. Nek wae mati lali gak maca. Lah, nek kenapa lali? Ya ono wae. Kang kok mati lali gak maca kok ya ono bae. Ayat kursi didunur ing alam dewa kangge tolak blai. Nek iso nek ono perkara saithik-saithik diwaca ping telu esuk, ping telu sore. Nek urusane gedhe ping pitu esuk, ping pitu sore. Ping pitu paring pira-pira ta paling-paling pun 2 menit. Menopo kok bisa 3 menit. Dan ikulah ayat kursi diwaca esuk sore nek keadaan wedi ana corona cek selamat. Masih gak wedi diwaca nggih sae. Ayat kursi diduno kangge tolak belahi. Niku kasarane gampangane ngoten niku wae. Saestu jo lali lho. Ayat kursi diwaca esuk sore. Tapi nek upamane kono Bojonegoro wis keserang wereng, penyakit wereng, pari-pari pangan kabeh. Penyakit tikus, wah tikus gak karu-karuan mangan pari ini. Apa mana kadek penyakit corona? Akeh sing loro gak karu-karuan. Ngeten Pak ya Bu, diteranur ten kitab Ihya. Saman moco ayat kursi, ngeten lho. Moco ku diniati lho. Ono sing krono Allah, ono krono suargo, ono krono ganjaran. Tapi ono sing krono cek selamat. Bahkan ono cek suge duwek, ono cek tolak belai dan macam-macam. Diniati sitok-sitok. Nek iso nek pas keadaan gawat, lo tikus gak karu-karuan, wereng gak karu-karuan, bah corona gak karu-karuan, jamaah Bu yo. Nek iso aja nganti kurang wong 41. Moco bareng lanang campur wedok gak apa-apa. Moco nom ayat kursi, ben wong siji ping 313. 313 gak suwe mek setengah jam maksudnya setengah jam gak betah niate tolak belai niate tolak tikus niate tolak wereng apa wane niat tolak corona ilang sak nalika bubuk tekno gak percaya kula niku pun lho 313 ayat kursi lanang kenek wedok kenek nek iso ojo kurang wong 41 mergo iku ten gene Qur'ane kam min fi'atin qalilah ghalabat fi'atan katsira 313 yaiku jumlah saithik tapi ngalana jumlah jutaan iki rangan kok Kanjeng Nabi perang Badar tentarane 313 iso ngalana wong kafir gak karuan ewonan lho Nabi Daud iso ngalana raja terkuat di dunia Prabu Dasamuka cara ngriki tentarane 313 meniku jalut nih jadi ping 313 moco dip agur monggo ayat kursi niatnya kangge tolak belai diwoco ping 313 luar biasa apa mana kadek sing moco wong jumlahnya 41 luwe wah tambah ilang sak naliko nih ono corona wis melayu wis gak usah kadek macem-macem sama cacak lak lu iyo. Ini kalau uji coba di Pondok Sunan Derajat lo gak pray gak ada yang lorah sitok-sitok dan ini saya itu dikit cekelan ayat kursi kangge tolak belai